Assalamualaikum cucuku. Saya kita cak liburan yang Hambalang iki. Biasanya kan wong reviewan awan, kita cak review tempat iki bengi, view-ne koyo opo nek bengi. Opo luwih mantep opo piye iki? Ya pokoknya aja lali ditonton wisik nyampe bar. Kena mergo video iki kurang menit ya, Lur. Oh iya, aja lali nggo headset karo dangdutan jogetan ututu maksudnya ditonton wae karo di subscribe jolali juga dibagikan karo kanca-kancamu sing pengen rene kan. Oh yo iki wis munggah iki munggah tangga iki nah iki view ne lur mantep lur lampune juga oke okay. Tiket masuk iki kur 5000 lur mantep banget lah lur ya berhubung mangkatku iki udan tadi ning kene iki yo sepi. Iya kudana nih paling yuk korenek wong siji loro lah. Nggak kayak view nih mantu epal kok elor Rene yon tanah Rene yo. Jangan yang mu meran dua yang yo dewe no. Dan yang gini gitu sediakan kopi makanan pokoknya yo karek tuku lah lor rasa khawatir we. Biasanya ini ra uten yo wakai ciwi-ciwi lur berhubung uten yo sepi lagi hasil foto nih lur piye menurutmu mantep nggak mantep lah view nih matur thank you jolali subscribe ya lur like comment subscribe ya pokoknya.